Nangis maning Kang Teguh. Aduh. Aduh. Halo, Bapak. Rika, Rika jangan ngompol ya Kang Teguh. Amat tutuk sepetit. Aduh, aja metu-metu kaya kowe. Masih bingung e. Aduh, alah, kae Kang Teguh, kae. Allahu Akbar, subhanallah. Astagfirullah. Alah, ndas tok kaya ni lho. Astagfirullah. Alah, alah. Subhanallah. Aduh, ngeblur. Blur. Anu kowe ta medeni kowe ta. Ila te mele-mele. Ih, matane copot kowe ta. Aduh. Aduh, Rika ora weruh apa, Pak? Aduh, bener. Aduh, aja jimbrang-jimbrang aja kowe. Aduh. Gimana wong jimbrang-jimbrang, guys? Aduh, astagfirullah. Punten. Iya, Ki. Aduh. Gerajuki banget temenan. Jantungan temenan. Kayak apa ya? Kayak nangis banget, kayak. Hah? Iki kuntine nang sebelah mana kok? Di sini, Om. Neng. Kae nang dhuwur kae. Kae nang dhuwur kae. Kae. Kae nang dhuwur kae. Ki sikile rek Kang Teguh kae. Hah? Sikile rek Kang Teguh. Aduh pangapurane Kang Teguh kae. Nang dhuwur kae. Kae perlu apa kae? Kae. Halo ya. Bener mabur. Halo ya sikile. Tuku daging nang pasar wae. Aduh. Ya Kang Teguh. Mabur. Neng nong ning ku dang ayo Kang Teguh mumpung anu aduh kae nang kana iki tenang bae Kan ada sinyale. Itu. Hah? Sinyale pedot. Sing bener. Dadi, guys. Awas ki Kang Teguh. Nang nang jero laren, masana sinyal ya. Nang jero laren, guys. Ya sinyale mantan halu lah. Sinyale halu banget kan, guys, ya malah. Blesek nang ngisor ki. Atuh punten. Allahu Akbar. Nalo wae cek aja ku, guys. Suarane beda banget ki. Mambu banget. Kue Kang Teguh, kue ingin di lemah nih kue. Alah, bakul tempe nih sialan. Aduh, kue. Alah, iya Kang Teguh. Astagfirullah, priwe Kang Teguh. Aduh, Rika melayu nih banter banget maning. Aduh. Dan ingin dilbah ya, sebana lo. Ajang ingin dilbah ya lah, tulung. Menyong ngomong. Halo, sebana lo, apa kai? Orang kia nyong idek pampung lah, tenang bay. Nyong idek pampung ajang rajuk kia. Iya, lumayan kia Kang Teguh. Kena ngo nyampluk bakul tempe. Apa itu ya? Iya. Ya. Cukai tiba ya. Apa iya ya? Joget di baitinya pak. Temenan? Iya Rika sing joget di dingin. Ah, nyong joget ini orang main lah. Alah, pada baik lah. Yang penting joget. Ya si Rika sing joget ini, tak cekel apa nih? Iya loh. Joget neng di. Ya si nung kono ben ngono ora apa-apa. Ben tambah barbar maning yuk. Gini baik lah. Hah? Gini kia. Gini apa? Ya wis kono ya kena yuk. Gini. Yuk ayo. Joget, degen, jas. Ya, dang, dut. Dang aman tenang bae aman ya dang dut iya tenang bae aman kowe ya aman Kang Teguh tenang bae ya dang dut terus Kang Teguh terus dang dut aman terus
Ya, sing suwe, sing suwe. Dang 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 dut, dang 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 dut, dang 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 dut, dang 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 dut. Tang tumlang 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 plang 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 dut, plang tumlang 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 plang plang dut, plang tumlang tumlang plang plang dut, plang dudup ding, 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 tang dudup ding. Hah? Aman, Bro. Aman. Jejel rekan mademburi mademburi. Jejel rekan mademburi. Ana ora? Hah? Ora weru? Ora? Ya wis. Hah? Ya wis garinyong ngene. Lagian garinyong tenang bae. Aduh, tapi energine kaya. Hah? Lemes banget ge. Priwe? Hah? Energine. Aya. Yakin temenan? Aya tersedot. Ge, deleng nang kamera. Deleng, deleng. Ndi. Kowe. Halo, Bang Subhana lo. Ki siapa? Halo, Bang Subhana lo. Aduh, aduh, momen Kang Teguh. Ya, nyong enggak arep ngomong ya. Engko Rika mlayu. Dadi neman-neman. Maksudnya kan langkah-langkah lho, teng joget karo kunti kuwi lho. Aduh, momen Kang Teguh yakin. Jane ta ya nyong gemeter, tapi ya ora apa-apa lah. Ora apa-apa sekali-kali ya. Sekali-kali ya. Aduh. Aduh, jenyalip. Aduh, banter banget gendung. Eden, aduh, setan alas. Aduh, nyung keri, guys. Astagfirullahaladzim. Aduh, aduh, lemes, Kang. Aduh. Lempo apa, dengkule? Iya. Dengkule ora karuan. Makin. Dengkule munyer pisan. Mikana sing gerem-gerem, Kang. Diung. Aja gerem-gerem, Tok. Kayak-kayak penengan apa, ya? Kan, ya. Tuman. Cuk dulu, ya. Astagfirullah. Nyong weru, Kang. Nyong weru, Kang. Nggih. Kae kae. Ora nyong ora weru ding. Ora santai bae santai. Iya. Aman. Aman. Aman temenan. Aman. Ya wis. Gegen. Gegen aman, Kang. Iya kae kae. Iya aman, Kang. Gegen, Kang. Aju ni, Kang. Aju. Maju terus, Kang. Tenang bae, Kang. Langkah papa langkah, Kang. Maju bae terus. Maju terus, Kang. Aduh. Ya momen langka, Kang. Bagian. Ayo. Ya. Ayo, Kang, terus, Kang. Ayo. Orang apa-apa, rikatan ora, weruan ora, nyongtok sing weru, tenang, baik. Aja wedi-wedi. Ya, aja wedi-wedi. Tenang, baik, aja wedi-wedi. Yo. Rika kena ngapa? Aduh. Apa ada gurine? Aduh. Anak apa nang gurine kowe? Ala jebulane nang gurine nyong gemblung. Aduh setan alas. Aduh, aduh. Sebuah nalo. Kamper nang kasih gile. Rika jebles apa? Aduh, metu gede apa ora? Ora. Orang mok, melenong apa ora? Ana melenong iso retok. Oh, melenong iso retok. Iya. Astagfirullah. Awas. Yakin gelem ngepreng medine kok. Sebenarnya lo, jebulane nang burine nyung ya. Nang burine. Alah, wong iki nang ngarep kok. Aduh. Pinteran banget. Ilmu apa sih ya? Jam. Kang Teguh. Kasih apa ya? Pedogul sing. Pedogul, Kang. Kayane nang dhuwur ge. Ana pedogul ge. Kayane pedogul lho, Kang lho. Temenan. Uwit. Hah? Uwit lah. Oh iya wit sengon, Kang. Wit sengon jere, Kang. Mbok ingin tek mat-mat nang dhuwit. Oh iya, Kang. Jajal. Jajal. Anu, ile tunggul. Astagfirullah. Obah. Hah? Banter temen Kang Teguh, subhanallah, gemblung gue, banter heram guys. Trikan ya. Tenang boy, kalau nyung Kang Teguh. Iyalah. Aja beti-beti sih, penting wani. Kepoyo. Iya nguyu nang katok kan wis biasa iki. Iyalah. Ya. Paling-paling Bali to main iki. Ora domai sih, ora detak kok ni. Iya. Anu pak, tas pipis yang di pak. Ampun pipis sembarangan katok niku, aduh. Aduh, mungkin ana WC pak, gue ya. Iya dah, aduh. WC neneng katok pak, gue. Aduh, aku pribe jajal. Tahan mai. Subhana lo. Ampleng deneng kenyong karo mbae ora pada teka. Ah iya, guys.
Langkah apa-apa kayak lah mikirin kono kue ngarep kue ngono kue kayak mikirin kono kue. Ndi-ndi. Hilang. Mabur. Hilang, guys. Alah iya, guys. Isi hilang. Orang anak, guys. Untuk maju ya, Kang Teguh ya. Tenang bayinya untuk maju, Kang Teguh. Iya, Rika ngono bae, Rika. Tenangnya sing maju dewekan kayak nyong wani banget ya. Ya wis Rika jagung disit ngono ora apa-apa. Masih gerem-gerem, guys. Iya kok ana sing gerem-gerem kene ngene iki. Ada sing gerem-gereman. Trik temen. Dok belo yo. Halo Akbar, ada gerem-gerem iki tok kene wis. Astagfirullahalazim. Hah? Apa? Aduh Kang Teguh. Aduh. Rika duwe bojo maning apa? Sembarangan siji tok. Hah, siji tok? Lha kuwi anu golek endi kuwi gawani sik kangen dikuwi dening ndi lirika bae. Astagfirullahaladzim. Aduh, kayane naksir maring Rika kuwi ta lho. Yakin temenan. Ya, Rika kerasane kepriwe nang kono? Lha wong kuwi lagi njaluk tetu apa njaluk gendong maring Rika kuwi. Ya kenyong orang lombo temenan gue. Gue astagfirullahaladzim. Lagi njaluk gendong guys. Astagfirullahaladzim. Kepriwe iki ya. Alah subhanallah astagfirullahaladzim. Kang Teguh. Aduh Rika teng menyat apa ora. Iya degin degin menyat degin menyat. Degin menyat degin menyat. Ayo ayo ayo. Alah ya. Aduh. Rika urusan apa aduh. Aduh, mikir Rika kuwi digendongi anu bakul tempe.